ya bandaku ya donyaku ya bondo bandaku dhewe ya donyaku dhewe. Cit Ndrajit wonten timbalan ngadhep menapa prayoga nunggu ngadhep ngarsaning pun Rama. Sampun boten kirang prayogi man prasta wonten timbalan nggih dipun prayogaken man. Iki sampun boten kirang prayogi sarpa kenaka. Ana timbalamu apa Kakang Prabu Dasamuka? Prayoga nunggu ngadhep. Iya wis ora kurang kepenak Kakang. Lelakon sing wae kelakon sejatine minangka dadi kaca benggala. Ini keparing pun paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten pamanmu Gunawan Wibisana ing pendak-pendak nyentul langit rembuking nalindring alengka pendak-pendak wani bantah karo ramamu. Nadyan kuwi sedulurku, nadyan kuwi kadangku dhewe, kuwi adikku dhewe, nanging ora cocok karo penemring Dasamuka, kudu minggat saka negara Ngalengka. Kudu minggat saka negara Ngalengka. Ngalengka kene kabeh kawulane Nayaka lan kulawargaku Sentana, sentanaku kabeh kudu manut karo pangring Dasamuka. Inggih Rama menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat pamanmu panglebur gongso minglar saka dhateng negara Ngalengka. Mapan ana ing kasatriyan panglebur gongso ujaring para prajurit telik sandi nglakoni tapa turu kae suwijining satria ingkang ora ngerti karo kahanan negarane. Pamanmu panglebur gongso kae suwijining satriya sing ora ngerti karo negarane kan ora kepengin ngerti karo kahanan Ngalengka Diraja. Mula wektu dina iki ora takno mring sagung para kawula kabeh. Lakon sing wis kelakon dadiya pengilon mekaten Kanjeng Rama. Ora ana ingkang wajib nyembah marang panguwasaning Gusti, ora ana ingkang wajib nyembah marang panguwasaning dewa. Dasamuka mengiranke awakku dhewe. Sapa sing njaluk mesti bakal tak paringi. Sapa sing nyuwun lawan aku mesti bakal tak paringi. Ora usah dadak njaluk karo panguwasaning Gusti. Oh inggih. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Man wonten dawuh mangwratake mring sagung kawula. Nek kira-kira ana rasananing para kawula kekumpukaning para kawula sing padha ngrasani Dasamuka mangkandhake kalih kula. Wong-wong niku mangaturke teng ngarepaning Dasamuka kula sing ajeng menehi dosan karo menungsa niku. Inggih, ngestaken dawuh. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat diweji. Tansah marmaring sukma sinumaya. Sinumaya winayu ing asepi. Sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Dene ngantos paripursa imbal wacana. Nenggi Sanata Prabu Dasamuka katrenjo pelajaripun iku Ratagok diweji ngaturaken ketiwasan diweji. Kok nggih kula ingkang sowan. Mlayu-mlayu tanpa tinimbalan sowan ngersaning Dasamuka ning apa kok? Ngaturaken ketiwasan diweji. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mboten munjo atur ngersa paduka. Lire piye kowe matur kaya mengkono? Nalika semanten kula mapan gisi ing samudra. Samudra Hindi nalika semanten katingal lamat saking katebian. Surak mawurahan manengker gumuruk. Sareng kula tilingaken karna sareng kula permanakaken anggen kula maspaosaken dhateng kawontenan tengahing seganten. Jebul mboten pangling wadya balanipun Prabu Rama ingkang wujud wanara ingkang cacahipun 1000.000. Samiyasa tambak yasa margi ingkang anjuk wonten negari Ngalengka sinuwun. Ngalengka pikir